Kowe mau muni piye? Gawe Karang Kadempel sungsang bawana balik. Semar ora bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Ming gelut karo Simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek kok ora. Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan Karang Kadempel, Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh, yen ngono kowe wani karo Bapak Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo Bapak Durna, sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen ana yo iki, papan wong neter katetayan. Wah, lha iki gayeng iki, Gong, dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna iki nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sang menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nang ndi papan wong neter katetayan. Mbah, lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo ning kono ditemtoke. Kaya apa aku sing tengah Pati? Ora minggat metu Jawaya tanti karo aku semet jasmu wocet kowe. Kok kowe kok ora merono ki ngapa? Lah ngapa? Merono kan ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi. Modar apa? Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Nek Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100. Nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumasamu ora ngembet katentremane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing diancing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora wani nandhangi aku. Kurawa, kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki muling lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikir piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, wis wani nantang ki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora aku dadak omong, anggere cangkeme. Wong decang omong-omong, kowe iki ngapa? Sing penting wani sik perkara engko lek nandangi mikir. Bangane kowe bapak dunake Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Garang ki malah ora berubah sithik-sithik, mung mangan kuwaci wae ki mau. Klecak-klecuk. Nyemeng yang Lho saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe sing gagal temandang. Omong aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Apa? Ada ide apa? Putra-putra Pandhawa kon ngapa? Oh iya ya, Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko terus supaya Ndara Pandhawa ki do duka, aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane, to tindak mrene sik. Ya kowe sing ngono. Nuwun Den. Yo. Sapa gong tamune? Gawan Durna ning pun metu, pun medal. Lho wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriku. Yo, ya sangu tak rono nggih.
Lah tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa niki tempe niki lek goreng kula e. Donggo jagongan. Sing becik niku mesti gayuh kanthi srana laku ingkang utama, laku ingkang bener. Lah sing kuwatirke nek sing ala niku nampa sasmitaning dewa nek jagat niki bakal wonten kanugrahan sing tumedhak. Monggo tumindake wong ala niku nggudel bingung nungsang puyang numbuk bentus waton kasembatan sing digayuh niku kula sing Semelang. Monggo Semar niki wis tuwa. Anak-anak kula niku gelem nyambut gawe nek dicocok mripate nganggo dhuwit. Nek mboten dienehi amplop bocah-bocah niki kesete ora jamak. Ora tau gelem nglabuhi karo wong tuwa. Mula sewiji-wijining cara kula kudu ngrawahke para nom-noman Pandhawa supaya njaga kahanan Karang Kadempel jumbuh kalian kewajibaning dewa ingkang kula sangkul. Ngono to nggih yen pancen kaya ngono kersaning kakene Semar Antasena pribadi ora ngemungake sarta ora bakal ngembet marang kahanane Kakang Garukaca Kakang Antarja lan adiku Abimanyu merga miturut Antasena Kakang Garukaca Kakang Antarja adiku Abimanyu kuwi duwe penemu dhewe-dhewe yen kakene Semar ndangu kelawan penemune Antasena aku mathuk aku rujuk tegesipun pripun aku sagu njaga katentremaning Karang Kadempel. Aja nganti kakekne Semar samengko ana ingkang rubeda ngene bakal matedhake kenaro lantaran tumedhaing kanugrahan. Matur nuwun, matur nuwun. Ning prasaja mawon lho den niki mboten enten napa-napane. Ora apa-apa kek. Lahir batin aku ngudhokake tenagaku lahir batin kanggo katentremaning kakekne Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Ndara Garukaca pripun? Ya. Ora bakal aku rubu-rubu gedang karo penemune Dimas Antasena. Ning rumangsani yen Gatotkaca kuwi tau tate nampa pangudange Siwa Badranaya. Mula besok kapan nggonku bakal abuh lawan Siwa Semar kejaba mung dina iki. Ora bakal wegah aku nata marang katentremaning Karang Kadempel. Matur sembah nuwun. Ndara Antarja, aku semono uga ora bakal wegah wae. Aku bakal melu karo adiku Antasena karo adiku Garukaca gawe tentreming Karang Kadempel mbok menawa ana dom sumurping banyu lan payu-payu ingkang bakal katempuh ing samirana ngirigudha marang Siwana Yantaka ngene bakal matedhake kanugrahan. Matur nuwun. Lha Abimanyu mboten sah kula suwuni priksa mesti kemawon nderek kalian Kang Raka. Semono uga aku bakal melu marang Kakang Mas Antasena Siwa Semar. Matur nuwun, matur nuwun. Nala Gareng kowe piye? Putra-putra Pandhawa lancur-lancur Pandhawa. Kuwi bendaraku sing wajibe aku labuh karo ndara-ndara kuning dina iki ndara-ndaraku labuh karo bapakmu. Kowe minangka dadi anakku kowe piye? Nek kira-kira bapakmu iki ana sing ngirigodho ngene bakal dadi lantaran tumedhaing kanugrahan, kowe piye? Duwe apa penemu? Awakku iki lagi anget e, Pak. Awakku iki lagi ra penak. Mula gandeng sing wis ngrondani utawa sing gawe tentreming Karang Kadempel ki Ndara Antasena, Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Abimanyu tak kira wis cukup aku tak ora usah melu-melu. Lah pancen tikus wirok tenan. Petruk piye? Nek aku manut, gandeng aku kuwi anak tengah, mongko sing anake bapak sing digdaya utawa sing dianggep sentosa dhewe iki aku. Nek kira-kira aku dibutuhke aku siap, Pak. Syukur lah kaya ngono kuwi. Iso njunjung derajate wong tuwa. Bagong piye? Aku anane mung sendika, Pak. Waton wis mateng. Wah, jan Bagong ya. Maksudnya piye ta, Truk? Lah kowe iki mau ngrungokke ora? Ora. Lho. Lah kowe iki melu ki ngopo? Lah ya nggo genep-genep e. Bapak ki arep dadi lantaran tumedhaing wahyu. Wahyu apa? Ambo, bapak urung paring dawuh. Bapak kuwatir merga sing disasmita entuk wahyu ki mesti karo dewa piranganing piyai loro utawa menungsa loro sing pambegane ala lan becik. Nek sing becik mesti nggayu wahyu sing apik-apik, nek sing ala mesti penggayuane wahyu mesti ngawu gawar ngawur. Lah kuwatiring bapak nek mengko terus ngawur ning Karang Kadempel meksa karo bapak supaya menehake wahyu kuwi sapa sing kudu njaga katentremaning bapak. Ngene wae, apike saiki
anu hetero nyewa linmas. Lho. Kok nyewa linmas piye to? Keamanan ketentreman ki nang tanganing para bapak-bapak sing wis kejibal dadi linmas. Aku ki anake Semar e. Wajibe aku ki dilindungi. Wis Petruk rasa rembugan ro Bagong. Ndak malah saya buyer sirahe bapak. Bocah goblok ora dong ning sok keminter suarane seru ning waton seru ning ora nganggo dipikir. Aku anake sapa? Anakku. Berarti aku nek goblok iki turun kowe. Hus. Bapakmu ki mbiyen aku ki ya sekolah. Padha aku ya sekolah. Meng bapak ki sekolahe luwih dhuwur tinimbang aku luwih cendhek. Asih tok banggake apa? Lho, madang. Wah. Wis kok, wis ora usah omong. Nek ora omong ya ora usah ditancepke nang kene. Tancepke kene kon ora omong. Ya wis, ya wis. Ora usah digagas. Lah. Terus wonten malih, Ndara. Ana meneh kepiye kae? Enten malih sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi. Enten malih sasmitaning dewa sing kula tampa. Kula niku mung drajating batur. Kula niku mung drajating Panakawan. Nek mestine kula ditimbali ratu niku mempere pancen kudu kaya ngoten. Ora eneng kok Semar kok ngaturi rawuh Nalendra niku kula mboten wantun. Lah terus mongko sabdaning dewa tumedhaking kanugrahan menika mangke menawi Ndara kula sinuwun Kresna sinuwun Baladewa sinuwun Puntadewa pun sami kersa rawuh enten Karang Kadempel niku badhe katandha tumedhaking kanugrahan. Lah niki rak kula bingung to. Nek kula ngaturi rawuh ndara-ndara kula para Nalendra Semar dikira wong batur celandhaan ora ngerti tata krama anggepe apa luwih-luwih sing do ngrasani karo Semar. Semar kae anggepe apa ming gedibal kok ngrawuhke Nalendra iki ora ngilo karo githoke. Bener kawula kuwi. Bagong menengo sik. Kowe menengo sik to Gong ora? Hah? Mula kula ewuh kaya lah niki gandeng niku wong tuwa-tuwa sampeyan. Niku pripun carane supaya sami rawuh enten mriki merga nek sinuwun Ngamarta sinuwun Kresna sinuwun Baladewa mboten kersa rawuh lan mboten ninggal rawuh teng Karang Kadempel. Wahyu niku mboten badhe mandhap wonten ing Janaloka tinampi satunggilipun titah ingkang sampun katarimah gesangipun Ndara. Mulane kawula do geger. Jebulana Priyagung rawuh. Nala gareng iki rak Begawan Durna lho. Apa ora cetha apa, Pak? Kacamataku ora tak agem. Waduh. Mula rada ora cetha. Nggih, Begawan Durna, Pak. Mburi kae Patih Sengkuni. Kerawan Priyagung. Monggo penjake ora ganter-ganter pitike jago rada tarung kok tamu kok delidir ya terus. Heeh. Penemban Durna karo Patih Sengkuni, Gong. Penemban Durna karo Patih Sengkuni. Wes ketekan virus corona iki. Kok karo piyayi kok omongane kaya ngono. Wis ta, ngres ketekan iki wong sing iso disusupi jiwane mesti modar. Mula ngungkuli virus. Aja menek krungu piyayine nesu lho. Ora wedi aku. Ora wedi ning nek duka ndak ora prayoga kedadiane. Penemban wilujeng rawuhipun. Gandhak bleguduk suaru gembal. Sumarante hawela. Iya Semar. Slamet tekaku ning Sambikala. Aku ngaturake basaku katur marang kowe ya Semar. Nggih, kula tampi. Dipun sekecaken Penemban. Oh iya wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel dina samengko iki Semar. Regena Patih Sengkuni katuran karaharjan rawuhipun. Iya. Kakang Semar, slamet tekaku. Aku ngaturake basaku katur ya Kakang Semar. Nggih, kula tampi. Dipun prayogakaken lenggahipun ya wis ora kurang prayoga. Nyuwun pangapunten gandeng mriki menika namung dusun benten kaliyan negari utawi benten kaliyan kraton. Mila sarwa sarwi cumpen sarwa sarwi awon kawontenanipun boten trep
menawi iki narya pelengganipun piyayi-piyayi kados panjenengan. Lha wis ora dadi ngopo? Ora dadi ngopo? Aku wis ngerti ukuran kekuatanmu iki, aku wis ngerti. Kekuwataning Semar minangka dadi Panakawan, kekuwatane Semar minangka dadi batur ki kahanane kaya ngopo aku wis ngerti. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Wis memper nek kowe kuwi ora duwe, wis memper nek kowe kuwi melarat, wis memper nek kowe gak sarwa kekurangan, wis pas nek kowe iki sekeng. Mula ora usah dadak njaluk ngapura. Aku mapan ning kene iki wis sak lumrahe. Ngetrapke karo awakku. Yen aku mapan ning kraton mestine aku lungguh nganggo wujuding dampar sing dilemeki nganggo babut. Nek ning kene wujude nganggo lincak kaya ngene iki wis sak trepe mergo kowe iki ya wong ora duwe tenan. Sabar lho, Tru. Sabar lho, Gong. Omong apa to? Lho kok iki wah kok iki parah tenan, Gong. Aku ora paham. Nek ngerti nek krungu mesti nesu. Muni piye? Kosike. Dungo dirungokke. Walah, headsetku ora tak copot. Wah. Duwe headset anyaran dinggo terus tok tancepke apa? Radio cilik. Wo. Kudu HP to. Ora kuat Ora kuat tuku HP kok nganggo headset. Muni ora? Ora ya mengko ngilangi curek. Dijiki kok. Rumangsaku kok. Mboten napa-napa, sak kersa panjenengan. Lah iya kowe kudu ngakoni, kowe kudu ngaku. Lan kowe kudu ndodho marang kahananmu. Nggih. Mula Semar, biyen dek nalika kowe arep tak boyong ning negara Ngastina kowe tak dadekke pamomonge para Kurawa kuwi manuta. Kowe gelem mo. Yen kowe gelem dadi pamomonging para Kurawa jaman semana kowe tak boyong kowe gelem. Kowe ora milih para Pandhawa minangka dadi pepundhenmu. Uripmu ora kaya ngene iki, uripmu ora sarwa sekeng kaya ngene iki. Aku ngerti. Kowe iki saya pucet ki mangan mesti ming maune dina ping 3 saiki wis dina pindho ta. Mergo sarwa kekurangan, aku wis paham, aku wis ngerti. Nuwun sewu, mbok ampun ngoten ta, Kakang. Sia-sia ya sia-sia. Nek Semar mangunekke kaya ngoten niku iso sabar. Ning sing teng mburi nika sing nyemlangi. Sampeyan rasa wedi. Kula karo sampeyan nggawa Sata Kurawa 100 cacahe. Apa kira-kira anak-anak Semar niku nek ajeng amuk iso ngalahke Kurawa 100? Mboten iso. Ora ana wong menang musuh wong 100, wong 3 menang musuh wong 100 niku mboten dadi kelampahan. Nggih sampun monggo kula tak rasah omong. Mboten omong. Nggih, pun mboten napa-napa. Lah sakniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Sampeyan rawuh mriki niku karep sampeyan dhewe napa diutus sinuwun Ngastina? Iki ngene Semar. Nek aku duwe perlu dhewe iki jane aku perlu apa to karo kowe? Ora imbange ngono lho. Ing ngatasé aku ki pendhitaning ratu, papanku ning kraton kok duwe perlu karo kere iki ra ya ora pas. Sing jenenge pendhitaning ratu ki nek ana keperluan ya karo pendhitaning ratu, saora-orane karo patih, saora-orane karo tumenggung, mendhuk-mudhuke karo bupati. Lah kok aku butuh karo pamomong ki butuh apa? Nek aku ora diutus dening anak Prabu Duryudana, aku ora bakal tekan kene. Oh nggih, dados rawuh sampeyan dipun utus. Ya, aku diutus dening anak Prabu Ngastina. Lah wigatosipun anak Prabu Duryudana kuwi ngimpi nyumperna nampa sasmita yen to Jawata bakal matedhake kanugrahan. Monggo ing dadi lantaran tu medhake kanugrahan mau ora kejaba mung kowe Semar. Mula tumuli anak Prabu Ngastina utusan nglawan aku. Ndangu lawan aku ditimbali sowan ning negara Ngastina. Ing wiganti aku supaya prapta ning Karang Kadempel lan nakokke babakan wahyu kuwi mau. Lah, kandhek wis ngerti apa kang dadi wiganti ning Begawan Durna, saiki kowe prasaja karo Begawan Durna. Wahyu mau jenenge apa? Yen pancen wis wujud jenenge lan ana keteranganing kegumathok, aku njaluk wenehna karo aku, wahyu bakal tak bayang menyang negara Ngastina. Kuwi wigatine. Dene sak banjure nek kowe nuduhake wahyu mau jenenge apa? Slamet uripmu. Dene ora? Oh, nuwun sewu lho Semar. Aku wis diparingi Purbawasisa dening anak Prabu Duryudana. Aku mung duta kok ora mung duta kongkonan, ning duta ngrampungi karya. Dadi nek upama kowe nyelaki sarta kowe ora gelem nuduhake apa jenenge wahyu lan wigatine wahyu mau tumanjane eneng endi sarta ora entuk tak boyong, oh aja takon dosa apa kelakon. Durna nggunakake cara-cara sing kasar, Durna nggunakake cara-cara sing ora prayoga supaya kowe bisa menehake wahyu mau tak boyong menyang negara Ngastina. Wis kuwi wae sing dadi omong aku. Kokean ndak ora ana perlune. Mergo aku nek omongan karo kere iki tak batesi. Krungu ora, Go?
Nesu ora kowe? Ora. Semar dunekke ngono kuwi ora nesu. Semar iki kere tenan ora? Ayo kere tenan. Ayo wis. Ngono kok digawe angel. Wong aku melu Semar ki getun kok. Lho. Getun mergane. Saiki tak takon, Semar iki ra kudune jarene wong-wong kuwi do ngandhake Semar ki titising sangwange Semanto. Ismaya. Hah? Ismaya. Ada dewa. Endi nyatane? Ana dewa kok saya kere. Kowe karo aku omahe saya cilik. Nggo ngragati sekolah anak-anak. Piye wis kuwi? Aku ki jane getun upama ana sing ngepek aku dadi anak ana aku trimo melu sing ngepek aku aja. Ning angsare gedhe. Aja didelok saka bandane, aja didelok saka ukuran bondo donya lho derajat pangkat. Kowe melu Semar ayem to? Ora. Ayem ngono. Ayem apa wong utange akeh kok ayem. Petro dalem, Pak. Bagong aja tok jak omong, lakbanen cangkeme. Saya suwe kok neng ati saya ngregetke. Kok sik do meneng aku tak wangsulan. Nggih, ngatos-atos lho, Pak. Hati-hati lho, Pak. Ora satok elek aku ora butuh karo kowe. Nesu, Bapak. Arepmu nesu, Bapak nesu ora dianggep anak, ora masalah. Lunga arep endi? Lunga terus bali meneh. Percuma. Nuwun sewu, pancen leres. Kula menika nampi sasmitaning dewa. Ning nuwun sewu lho. Semar niku mung dadi lantaran. Tegese Semar ya durung weruh napa ta sing disebut kanugrahan niku wau jenenge napa tumanjane teng pundi niku kula dereng saged ngertos. Dadi nek upama enten titah sing pun nampi sasmitaning dewa kudu nggayuh kanugrahan. Lho nuwun sewu, dinteni wahyaning mangsa kala. Mangke nek kula wis entuk sasmita saka dewa, nek pancen kula wis diparingi sasmita, iki lho titah sing kudu nampa kanugrahan, iki lho sing titah kudu nampa kanugrahan menika mesti kula paringke. Tur nuwun sewu lho, Penemban. Wong gayuh kanugrahan kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Wong gayuh wahyu kok njaluk niku cara pundi kula tak takon. Selagine ngelmu mawon kelakone kanthi laku lekas lawan kas tegese kas nyantosani setya budya pangekese durhangkara. Ngelmu niku nek ora dilakoni lakune ora ana tumanjane apa-apa. Ngoten. Lah niki wahyu. Monggo akeh para nimpuna para surjana sarjaning budi. Akeh para pinter, akeh para kaki-kaki, akeh para sepuh sing golek wahyu niku direwangi priyatin, direwangi tapa brata, direwangi tapa. Apa to sebabe disebut tapa? Niku ngrasake wong sak tata apa-apa. Tegese ngrasake wong-wong ora duwe, ngrasake kaya dene wong sing kekurangan, ngrasake kaya dene wong sing ora kecukupan. Wong apa? Ngoten. Lah wigatine napa? Resik jiwa lan ragane. Sing jeneng menungsa niku mboten wonten sing suci, mboten kekang sithik mesti kelepetan dedusan. Supaya dadi wong suci niku kudu nglenggana dhateng sakengreh dosa sing wis dilakoni, sranane kudu masuh lair lan batine. Kanthi sarana priyatin, mboten kok priyatin to apa brata niku njaluk karo sing mbau reksa, sing tunggu kali kene aku wene ana kekuatan, sing tunggu guwa kene aku ana kekuatan. Mboten, ning golek papan sing sepi sing ora ana swara apa-apa supaya gedhekke nggone wiridan ngagengaken asmaning Gusti, supaya Gusti paring pangapura saking keluputan. Niku nek wis resik niku lagi entuk wahyu niku pantes. Angka 2. Wong kedunungan wahyu niku nuwun sewu, nek satriya ya kudu netepi kasatriyane sing kanthi apik, netepi kewajibane sing kanthi becik. Nek dadi ratu ya ratu sing apik, nek dadi satriya sing apik, nek dadi lurah sing becik, nek dadi bupati sing apik. Niku bakal entuk kanugrahan mbuh wujud napa. Merga wis iso nglakoni kewajibane kanthi apik, mboten kelepetan dedusan. Nek dadi pendhita sing apik, aja pendhita sing suarane kaya kertas kaya ngoten iki. Nek sampean kaya ngoten niku ora diajeni karo sak pepadane. Sing diajeni ming serban kali ketu sampean le putih.
Ning ati sampean lecek, ati sampean kebak wulu, ati sampean kebak drengki srei panas ten patiopen dawen niku mboten apik penemban. Dan tur wong kedulungan wahyu niku kudu iso nglakoni 3 perkara. Mangrungokke mboten kula mejang karo pendhita ampuh mboten. Ning ming tukar kawruh, muga-muga kawruh Semar niku iso dienggo penemune Begawan Durna, iso dienggo tambahan ilmu sampeyan. Wong arep kedunungan wahyu kuwi duwe watak 3 perkara. Inggih menika wujudipun lila, wani lan kurban. Ngoten. Lila niku wong urip ning alam padang niku lila karo uripe kudu ikhlas ngelingono. Nek urip niku ming sakderma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip niku kudu nampa apa anane, susah ya wani, lila, seneng ya lila, bungah ya lila, melarat ya lila, sugih ya lila. Aja sok ngresula. Monggo racak-racake menungsa niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso 2 dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing. Ngoten. Nggih napa mboten? Terus saniki kula tak takon, kurban utawa wani, semang-semang samar-samar mengko gek menika mboten badhe sumanding. Nek wis urip teng alam donya niku napa sing ajeng mang tindake niku aja dipasrahke karo sak pepadaning urip. Ning pasrahno karo sing gawe jagat, merga sing iso ndakwa, merga sing iso menehi dosa lan kanugrahan niku sing gawe jagat. Upamane kula ajeng tumindak mitulungi karo maling niki angel digagapi. Ngoten. Maling niku salah. Maling niku kleru, ning kok tak tulungi. Mergane sareng kula takoni apa sebabe kowe maling? Merga wis ora duwe kepinteran, ora iso nyambut gawe, mongko anake kejet-kejet arep mati. Wong maling sing tanggung jawab ki maling goleki sandang pangan anak sing arep mati ngoten niku nek ditutuki wong napa sampean mentala. Lah carane leh kula nulungi ya iki barang colongamu balekno. Nek kowe butuh apa-apa njaluk aku. Ora ketang aku ora duwe ning sing becik anakmu tetep urip. Halan. Nggih mboten? Sing kaping 3 niku kurban. Kurbaning lahir, kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah. Weweh tetulung dateng sak pepadane. Halan. Tetulung dateng sak pepadane menehi sandang wong kawudan, menehi payung wong kudanan, menehi buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih saniki wis ora enek wong ngekeki tanpa pamrih niku pun mboten nonton. Pun kula tak takon ujaring para sepuh nek tanganmu tengen menehi tanganmu kiwa aja nganti weruh niku gombal wis ora enten. Racak-racake oke-oke wong sugih diparani jaluki sumbangan menehi akeh ning mesti ana tembunge kula mangdongake waras, kula mangdongake rezekine akeh. Niku tegese nyumbang wis ora lahir batin mergo dadi dol tinuku, duwe didol dadekke donga. Kok kaya aku ya? Lah. Sampeyan malah krasa dhewe to. Mula nek njaluk kanugrahan gayuh wahyu niku ampun njaluk ning budidaya. Lah sinuwun Ngastina mboten kersa ngerkaos anane nek entuk sasmita wahyu niku terus wongkonan dumeh dheweke dadi ratu, dumeh dheweke iso dawuh, dumeh dheweke iso kongkon moh rekasa. Emoh masuh lahir lan batine. Ambok tekan jaman sok kapan mawon nuwun sewu bumi niku tangkep karo langit. Ratu Ngastina menika mboten ajeng entuk wahyu pun nek nganti omongane Semar niku merucut mboten enten nyatane mang suwek-suwek niki cangkeme Semar. Wes Semar Badranaya. Manus maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe malah mecang karo aku, mulang karo aku ke barat kowe. Pintra njana langit kowe ora menang karo Begawan Durna. Durna iki kondang pendhita manyar-manyar. Pira siswaku
iki padha suwita marang pertapan Saka Lima. Lah kok dadi kowe mung getibal 17 Ponokawan. Kowe iki mung batur kok mejang mulang karo Begawan Durna. Ah, Semar pinter kowe ora dadi batur. Pinter kowe ora dadi Ponokawan. Lah kok malah kencomang deleme ngandar-andar ngendukur. Drewili kaya grojokan ucapmu. Apa rumasamu pinter Semar tinimbang Begawan Durna? Nuduhke apa ora? Ora nuduhke Wahyu aja takon dosa. Sungsang bawana balik karang kadempel kareane. Gong. Kowe arep ngopo, Le? Bagong arep ngopo? Aku ora ngopo-ngopo mung nang kene kithok kok. Ya wis, ngegol-goli senengane. Aku ki arep nesu. Ya wis gek nesu. Sik, tak salin. Ya. Wah, nganggo koloran abang iki kostum duel. Oh iya. Training ra tau ganti. Nganti nggon bokong tipis banget. Semrawang bokonge ketok. Apik ta, Tru? Apik jempolmu mlocot ki ora. Nuwun sewu penemban. Nun amit pasang Kalimantan B tinebene ledune jumawahing tawang-tawang. Paripaksa kula majeng wonten ajengipun Semar Badranaya. Lho, iki Bagong iki. Ha iya, kok kaya ngene Baladewa. Mangsane anggepe. Arep apa kowe? Mendelik mripatmu. Kowe arep apa? Arep mbelani karo bapakmu. Apa diambakku wedi karo Bagong? Ayo, arep mbelani cara piye? Ngene, Mbah. Nuwun sewu ya. Sampeyan ki wong tuwa, nek dicangkem dijaga. Semelaku nek ditapuki wong ning dalan. Omonganmu iki sapenake dhewe, Mbah. Ora nganggo petungan, ora nganggo pikiran. Awal pertama sampeyan teko wis ngece omahe bapak. Bapak ki wong kere, omahe ya wis pantes kaya ngene iki, mula ya kuwate mung tuku lincah, mbayahe semen. Wong ki aja sok ngembe karo wong liya. Kowe sugih ki mbiyen ra dipari karo Prabu Duryudana. Ha ya. Kowe saiki iso nganggo sandangan sarwa nganggo Pradamas ngono kuwi ta? Mergo kowe diparingi karo Ratu Ngastina. Ning kowe kelingan mikir jaman semono, aja sombong. Ning ngelingana karo jaman dok nalika kowe ngrekoso gendong Swatama, kowe mbarang nang prapatan. Kowe ora dikukup karo wong Ngastina, kowe seprene iki dadi kere, Dur. Wus. Jangkar karo aku, jangkar ora kuwala tuwa aku mbakane kowe. Bagong sabar, Le. Engko ndak malah ora apik. Wis meneng ra kowe? Tenjang tenan kowe. Bapak apa? Bapak dibelani ora krasa. Wis saiki pikiran sapa sing sayang karo kowe? Hah? Kowe dunekke Durna karang kadempel tak gawe sungsang bawana bali. Sing maju ngadepi Durna ming iki putramu David Bagong. Tambah David iki gek kapan? Hah? Ngerti ora? Kuwi anakmu sing gedhe dhuwur kuwi tok ndol-ndolke kuwi mung ketap-ketip. Kuwi sing kera kuwi. Mbok diganti matane, matamu kuwi ora. Nek aku arep sapa rumasane? Hah? Mikir. Donya iki ora langgeng, Mbak. Donya iki ora selawase langgeng. Sing sugih kala mangsa dadi kere akeh. Sing kere kala mangsa dadi sugih akeh. Sing bodho nek gelem budidaya dadi pinter merga sinau akeh. Sing pinter merga srawung karo wong bodho ilang elmune dadi wong goblok ya pirang-pirang. Aku dadi lah pendhita penyakit tenan kowe. Wis saiki arep muni piye mau lambemu muni piye? Wus. Aku Brahmana, wis ngerti. Kowe mau muni piye? Gawe karang kadempel sungsang bawana balik. Semar bakal semaur, mergo Semar ki selawase urip ora tau gelut. Ora tau gelut. Ming gelut karo simbok ya, Pak? Sumo ya? Heeh. Aku nek weruh Bagong nek malah guyu dhewe. Cah kok mbuh uteke iki. Utekmu kowe. Otak kok utek ora. Ya sorry ora. Saiki ngene, nek kowe arep gawe sungsang bawana balik kanan karang kadempel,
Bagong sing ora sarujuk. Aku sing depani Bapak Semar. Loh, yen ngono kowe wani karo Bapak Durna. Apamu sing tak wedeni? Biyen tekan saiki Bagong ora wedi lho sapa-sapa. Aku tak golek rokok sik ya, Kang. Kalau mau pun tumbas mentol. Tegese kowe mani karo Bapak Durna sing tak wedeni apamu? Loh, nek pancen ana yo iki, papan wong neter kate tayan. Wah, lah iki gayeng iki, Gong. Dipikir sik le. Nek nganti Durna engko wani, Durna nggawa Kurawa. Ora wedi ora Kurawa. Ora wedi aku. Pokoke bapak ora sak menehi wayu karo Begawan Durna karo Prabu Duryudana. Yo rampungke nang kene iki. Kowe takon nek ndi papan wong neter kate tayan. Mbah. Lor kulon omahe bapak ki ana lapangan voli. Ayo ning kono ditemtoke. Kowe apa aku sing tekane pati? Ora minggat metu coba yo tantik karo aku semat jasmu wocir aku. Kok kowe kok ora merono iki ngapa? Lah ngapa? Merono kan ngapa? Lah mau rak nantang Durna to? Ayo ditandangi. Modar apa? Terus iki karepmu piye? Karepmu piye wis wani nantang kok. Sing penting Durna metu saka omahe bapak. Nek Durna gawe geger ning jaba, aku urusane wong jaba. Gong, kowe iki ora edan lho. Iki serius lho, Gong. Durna nggawa Kurawa 100. Nek kon ngrusak Karang Kadempel tak kira ora nganti 3 kedheping netra Karang Kadempel mubal dadi geni. Kowe omongan kaya ngono iki rumasamu ora ngembet katentremane wong sak Karang Kadempel apa? Lho, maksud lu? Maksud lu? Kowe wani karo Durna. Terus sing diancing digoleki kowe. Engko nek Durna metu ning jaba ngawe Kurawa, kowe ora ana, kowe ora gelem nandingi Durna. Durna saya nesu, Bagong ming lambene tok wani omong tok ora wani nandhangi aku. Kurawa, kabeh omahe kawula dobong. Lah, kawula sing ora ngerti kentang ki muling lelakon kelangan omah. Piye to? Caramu mikiri piye to? Terus aku kan ngapa? Lho, wis wani nang iki metu njaba tandang ngono. Lah nak wani, nek ora aku dadak omong, nggih cangkeme. Wong decang ngomong-ngomong, kowe iki ngopo? Sing penting wani sik perkara engko lek nandangi mikir. Bangane kowe bapak dunake Semar, Karang Kadempel tak bumi angus, kowe plendas-plendus. Gareng ki malah ora berubah sithik-sithik, mung mangan kuwaci wae kek mau. Klecak-klecuk. Nyemeng yang lem. Wis saiki piye carane kaya ngene piye? Oh kowe kuwi sing gagal temandang. Omo aku nek musuh Kurawa kalah. Sik. Ada ide? Ide apa? Ada ide? Ada ide apa? Putra-putra Pandhawa kon ngapa? Oh iya. Ndara Antarsena, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja. Lah engko supaya Ndara Pandhawa ki do duka, aku sing gawe masalah. Sing gawe ukara aku. Carane, to tindak mrene sik. Ya aku sing ngono. Nuwun, Den. Yo. Sapa Gong tamune? Begawan Durna ning pun metu, pun medal. Lho, wis lunga. Mpun sampean kan tindak mriku. Yo, yes aku tak rono, nggih. Lah tenan ta, dintekke tenan ta. Lho, apa niki tempe niki lek goreng kula donggo jagongan. Wong tempe dipangan Bendoro kok ora entuk. Joli lho, ya. Awis do mriki. Ya aku tak mrunu tak sowan bapakmu.
Iki ngopo, Gong? Bapakmu kok ungkep-ungkep mudhun saka pelungguhan mripate ditutupi. Nangis, Bapak. Lho. Nangis ngopo? Oh, Durna mriki niki wau ora tak tendhangi. Lho, gene kowe wani nendangi Eyang Durna. Empun saking judeke. Masa Bapak dicedhaki Basemar kowe ngerti wahyu sing ngerti tumiba ning jagat ta? Tak jaluk karo Durna nggawa keris. Dinyonyok-nyonyokke Bapak Semar, Bapak nganti tiba saka kursi terus nangis niki. Nek mboten kula sing ewange ajeng sinten malih? Eyang Durna mentolo karo Kakang Semar. Ngono kuwi ya, Tru. Ya, Tru. Tru. Heeh. Ngono kuwi tenan. Bela dalah Kurawa brabrik. Karo Begawan Durna ora ngerti kondang karo Begawan Durna iki pendhita kondang monyor-monyor. Gurune para Sata Kurawa ditantang karo wujude Bagong. Rasa cewet, Mbah. Nang kene iki ditemtokke kowe apa aku sing tekaning pati. Wah, dalah ora wawo-wawo. Ayo, kene. Nek pancen kowe arep gawe geger karang kajempel. Endi para Sata Kurawa? Ora bakal mundur sejangkah. Loh, kowe wani karo Kurawa? Lho, wis wani metenteng ngene kok dikira ora wani anggepe piye? Ora nyepelekke kowe. Kuwi mburimu kuwi. Kartosega kuwi. Lho. Burab-buraban suaramu Kartomarma. Ndek Kartomarma. Arep belane karo Begawan Durna. Dursasana Surtayu Kartipeya Durgempa Durmagati kon maju ngambyok ora bakal tak tinggal loncat. Lumo digawe becik. Wis jeleh nyawang gelaring jagat esming rembulan kepengin tekaning mati kowe Bagong. Mati iki ning astaning Gusti. Matine Bagong ora perkara saka tangane Kurawa tandani, Mbah. Kowe pendhita kurang pengalaman kowe. Pendhita ora ngerti falsafah urip. Sing jeneng mati urip ki ning tangane Gusti. Gusti ki sing paring penguripan karo menungsa, Gusti sing menang mateni karo menungsa, dudu Begawan Durna, dudu Kurawa. Iso bengi iki aku menang karo Kurawa? Lho, moncer. Nek Gusti ngeparengake. Bagong bengi iki menang karo Kurawa. Kabul dongane. Kurawa tak ajar kabeh. Bagong pinesti bengi iki iso mateni Durna. Mati kowe bengi iki. Hah? Piye? Ora ketap-ketip kowe? Digagas omong aku. Kowe iki pendhita ora tau mulang karo siswamu, pendhita ora tau mulang karo muridmu. Apa-apa ning donya iki eneng sing ampuh. Ampuhe mergo saka kersaning sing gawe urip. Ngono. Kowe tau ngerti critane Nabi Musa? Radong kowe. Oh, pendhita kocluk. Apa to sebabe tongkate njeng nabi kae kok ampuh? Mergo entuk firman saka Gusti Allah. Musa tongkatmu kuwi tabokno ning Laut Merah. Mula tongkate kuwi ampuh tenan ditabokke ya iso mbelah segara. Mergo apa? Entuk firmaning sing gawe urip. Ning ora entuk firmaning sing gawe urip, kae ya ming tongkat lumrah ora ndek kekuatan apa-apa. Nek sampean ngendelke pusaka saka liwah sing jeneng Cundamanik, nek Gusti ngeparengake Cundamanik mungsuh Bagong ora duwe kekuatan. Ora ana kekuatane, kabeh iki ning astane sing gawe urip. Dudu menungsa sing gawe sekti. Barang kuwi udune sing gawe urip. Bingung kowe. Ora nyandak kowe SDM-mu rendah kok, Mbah. Ayo omong. Jajal apa piye? Arep aku ora nggo kekuatan apa-apa, ora nggo kasekten apa-apa. Nek bengi iki aku dikeparengake menang karo Kurawa, ora kurang jalane. Bagong ora minggat. Dibantangane Kartomarma pecah siramu. Lho, tenanan ta iki? Lho, iya. Oke, ora masalah. Tak kira ngomong-ngomongane. Jebul tenanan to? Iya. Durna ora wani gelut gunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe ngurung jago piring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene.
Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora basa. Anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki, Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Aku ora trimo harus simbah Durna. Sing agar-agari kakene Semar nganggo curiga, kuwi ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar, saka papan pelenggan. Nganti nangis. Apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Lho, sapa kowe? Lho, ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Wis. Ora ngaku kowe. Iki saksi mata. Rumangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar dlungop ngene. Nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Ha, tutuk modar kowe. Ha, den yakin kula ora ngapusi. Wis. Wis sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampeyan weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Oh, lah berarti bener. Apa kaya ngono ki wong tuwa? Antasena, aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa, aku ki brahmana. Mune kuwi kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, Truk. Ngopo? Ya ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Oh, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. Anu, Truk. Ora muni ha. Aku weruh dhewe. Niku Petra weruh dhewe keparat Kurawa ora minggir aja klaudha aku sing bakal nglegandhang para Sata Kurawa iki mergane patimu. Dadi wis ayo minggir ayo minggir. Jamu walau
Dian cocok tumbak jebol dadamu Antasena. Siramu mati we minggir. Siwa Surtayu Gatotkaca. Nggih. Kowe melu ngewangi Semar Badranaya. Apan menika kewajiban kula. Ora minggat wani karo wong tuwa mati dening aku. Monggo kula atursi siwat. Mati. Wah. Wah. What? What? Oh. Kantong bolong Ndara Durmagati dajal kepala nyoto. Arep ngopo? Lho, gelut maca arep bal-balan. Yo mungsuh sampeyan kula. Antasena endi? Ndara Antasena kesel. Gatotkaca, Ndara Gatotkaca mabur. Liyane turahe ming aku. Lah sida aku. Ora sida piye wis arep perang kok ora sida ora? Aku nek muncul kowe lah gelem to lho, aku mau yakin sumpah kowe iki nek pelang ngawul. Sane ya tatanan yo tatanan manut kula. Manut carane pripun? Oke, ndelek. Ketok kele pancen wong atos-atos tenan. Heeh. Ayo, sampeyan ngantem ping pira? Aku ngantem ping pira? Sapa sing gletak kuwi sing kalah. Oke. Nyo. Aku cek. Nyo. Sampean Bendoro nek batur kok wani karo Bendoro ngungkuli Bendoro ndak dosa, Nyo. Pecah cilahmu. Syukur iso mecah cilahe Petruk nggo. Monclot, moncrot, monclot. Celat. Modal. Ping pira? Manut ping 3. Ping 3. Modal. Nek modal ora kecekel ki rasah karman. Modal, iki sing mati ora kok modal golek modal ki ora. Genep ping 3 gentenan. Lho, anggo gentenan to? Ha iya. Nek ora tenan kowe bathi ora. Oke. Nyo. Hati. Oke. Wingi bar tau ngantem kambil wis iso pecah kok. Wah, cangkeme. Ngopo? Aku deg-degan e. Ora entuk deg-degan kok kalah ya ngono kok ya. Lah cang nganggo cumbal kaya ngono kuwi malah deg-degan. Ora entuk omong langsung bles. Oh ya. Yuk. Melah. Wah!
ngene iki padha digdayane padha ampuhe kowe lae ora apa-apa lah apa kurang pindho oh iya pindho jos oh aku nek muni ora apa endi mau wonge oh berarti aku wis buyel wis lodo mumet iya iya ning kudu tetep terus sapa sing gletak kalah oke nyaut pisan yuk ping pindho wae oh iya ping telu iki petet ngono ya pindhonya ot hahaha ala bobo ayo kene cik lodo buyel aku yo ngene secacak ndak lanteke wektu oke nyo cilahmu ndi cilahmu iki tak pasne ndak ula pas wis obah kabeh tak jawang lho kok cengele diantem lucut lho iki wis tanda-tanda kowe pisan lah ijo ngantem kok iya kene yo oh la popo ya Bagong iki kejem ora tasile kepukul aspal le gede banget ora modar wis ora le tur cayo nala cayo padake kalah kalau kowe matane oh lek dengkulmu kowe acem Petruk wis minggat ayo mundur kalah dur kalah man pun mboten monggo puliya man Kurawa sapa sing arep maju meneh ayo maju Kurawa aja kaya bocah cilik maju nek perlu aja mbaka siji nek mbaka siji ketoke kok ora iso menangke Petruk karo Bagong karo anak-anak Pandhawa krocok gaman wae li krocok gaman aja nganti anak-anak Pandhawa iso nrenggalangi Kurawa Petruk karo Bagonge duncali tumbak duncali panah wae nuwun Pak Bagong pasien monggo nggih sinten niki anak kula oh Kang Bajeng nggih perlunipun anu dereng supit etre aja ya etre tangane iki ora sangene etre mati aku mati aja aku wis tuwa aku wis supit aku kersanipun model pripun diponi napa pun derek Pak Bong mawon Pak Bong supit ajeng dinapake nggih tergantung regi oh
Nek sing larang niku mboten krasa. Lah kersane pun niki gandeng bocah nakal. Sing krasa mawon perih mboten napa-napa. Siap. Tenggo nggih. Nggih. Pun. Aduh. Petro mati aku, Tru. Ora kurang ajar. Pun gak diuculi. Lho, pun sepuh. Pun medal brengos. Nggih. Pun nggih ngajak Petro mati aku. Petro mati aku mboten cah bengok-bengok. Mengke ndak kecuwes. Nggih, anteng. Ini cah bagus. Aduh Petro. Ayo. Kelas pinten Li? Sekolahe nanti Li? Sekolahe teng pundi cah bagus? Sekolahe kelas pira Li? Pun nggih. Pun. Aduh, kalian tuh kagungane. Bagong setan. Aku kok ya ora krasa. Ilang. Sorry nggonamu kedawan kok. Nyelip nggone sengkune. Ayo njok ngapura ta saedan kok larane kaya ngene kok. Untung aku isih diayomi karo sing gawe urip. Luput nggon aku nggone Petro. Kayak tatu arang keranjang. Waduh. Turun. Perang le. Mungsuhe Antasena. Mbok modar nek kula wani. Karo Antasena iki rawani. Oh, terus terang kula mbangane mengke kewirangan. Muni wani ning kalah. Malah pirang-pirange to. Lha niku wonge jujur. Anak Pandhawa sing kula wedani dhewe Antasena. Jelas. Mboten dedeng aling-aling dedeng kula rawani. Liyane Antasena kula bekok awake. Gatut kaca. Loro niku kula rawani. Siji Antasena loro Gatut kaca niku. Nom-noman sing kegirisi. Mula-mula rawani. Lah liyane Antasena liyane Gatut kaca maju idak-idake. Antar Jawa niku nggih telu niku kula rawani. Caedan Antasena Gatut kaca Antarja rawani. Kira-kira wani marang sapa? Wonten sing setri lho. Beda nggih. Perang paling penak ya padha wae. Kana Petruk diajar, Bagong diajar, Semar diboyong ning Ngastina nek pancen ora gelem ngaku, mengko ning Ngastina disiksa Semar supaya bloko wahyune oparane tibane nendi nggih. Mboten ketang kalon-alon. Nggih. Sapa ketok mungsuhe Dursasana.
nendi to. Ngaso to. Niki sing maju kali Petro, kali Bagong, kali Garing. Mung dadi kira anak-anake Semar ora tanggung jawab ora gelem tumandang karya. Bagus. Ning nang kene bakal tekaning pati. Sing kandha sapa? Mati urip ora ning astane Ndara Dursasana ning astane sing gawe urip. Wani ya lho, sing tawedeni apamu? Candal tutut awakmu mutar kowe. Mang Cobi kali Petro. Nah aku diajar Dursasana ngono kuwi seneng. Apik, masa perang kok nganggo kaya irama ya? Canda banting ting jotos tos. Ciwit banting jotos pingkal. Tanda entak untuk aku nang kono melu joget terus. Oh setan iki. Berarti kowe melu seneng kowe. Bunga kang tanpa upama. Mundur. Sakit diajar Dursasana malah dene gagah mundur ah ora nganggo trik kowe Gus apa mriki Den apa Dursasana maju Petro kalah terus aku kan maju aku kesel iku Ngeten mawon sampean rasa tumandang ning kula mangkaki kekuatan supaya kula iso menang Dursasana. Kekuatan piye? Manut. Mangkaki napa ngoten? Ngene bae. Nek aku tak mlebu ning awakmu piye? Terus kowe iso gleleng, iso ampuh, ora lara, ora iso mati, iso ambles bumi, iso apa wae. Kekuatanmu ning nggonmu kabeh. Serius. Tenan. Carane aku mlebu ning awakmu. Yo. Ndak salah tekan ngene lho, metu ngendi butuh cangkem apa? Ora sedeng. Kok kene iki ciut ning ngombo iki. Caidan ora. Kowe ngamet ambegan wae. Kowe ngamet ambegan. Aku mlebu ning awakmu. Menawa aku mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo diantem Dursasana ora lara, diapak-apake ora iso krasa. Gue kayak maju neng pabaratan medhoke Dursasana ya Gong. Nek wis ngono kowe dadi wong menangan. Sak tak mlebu ning awakmu. Mbah. Slamodar. Lah ngampet tambekane wis kesuwen. Ya wis kek ngampet tambekan. Kan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinumaya winaya ing asepi. Gong mleko. Lho, sampean nang pundi? Aku ning awakmu. Wah lah. Dan kok ora mbrenjol. Lah iya. Gus, apa? Ora mangani ati lho, ora.
engko njur mangani rempelo barang. Modar aku ora doyan rempelomu ijo mambu ya ngono. Penyakiten iki. Wis maju. Amo Surawat Gajah ora tempe. Kula nek digawa-gawe ora apa-apa. Wis to, sirahmu ulungno nek diantem ora krasa. Ah, mati kowe Dursasa. Ngopo, Tru? Bagong diangslupi Antasena glelenge Raja Majapahit. Mbok kula diangslupi. Lho, kowe meri wae piye? Meri. Ben ketok sing temandang niku anake Semar kabeh, putra-putra ora ketok. Ngoten lho karep kula. Ya, ngampet-ampekan. Nggih. Tan Samar pamoring sukma sinukmaya. Pinayu ing asepi sumimpen telenging kalbu. Oh. Mpun Den, wis. Kula iso napa mawon? Iso apa wae. Ambles wa bumi iso. Oh nggih, nggih wae. Mas. Ngopo Garing? Mbok kula dibantu Den. Dibantu apa? Wong Bagong gleleng, Petruk gleleng kok kula masa ora entuk gleleng. Mang mlebu teng awak kula. Sesak. Alasan ora. Kersa mboten? Ora kersa nek digongon apa-apa aku mah. Yo, ngapet-ampekan. Nggih. Aduh. Kepentut Endara? Ora apa-apa, ning nggo aja. Nggih. Wis, non? Wis. Wah, apa sing iso pamer ki mung kowe tok, Truk. Sing iso pamer ki mung kowe tok, wer. Kula ya iso mabur. Iso. Carane sikile gedruk lemah ping 3. Kok suarane banter banget. Iki tekle ya. Sikile iki lincip ngene iki. Dadi nek nggo gedruk seru banget. Wis ya wis. Nggih. Pak. Mutiara ora kowe. Gleleng. Waduh, ngendi-endi ketok iki. Nek ra golek kamar mandi ra ono gendrenge. Ngandel ora. Oh, kok ya. Wah, Bagong. Yo. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Edan. Kepanjingan apa iki? Ayo, Matna Sastra Cendrawasih Jaya Kawijayan. Wah, setan alas. Oh, ngatasi gedibal diajar ora loro babar blas melo wajake. Edan. Ayo maleso, piye? Maleso. Kon males aku? Maleso. Tak males pisan aku rasasa dadak ngantem ora nendang, ora gajul, ora nempiling. Lho, arep males ngopo? Waspadakno Dursasana. Bagong ki kanggonan ngelmu seprapat jagat wis tamat. Wis ta ora Bagong iso mendlep ning jero bumi? Lho. Apa iso? Weh, kowe ora iso ta? Aku iso. Apa iso tenan? Iso. Gila-gilaan. Timatke. Kita ndase tok. Lho. Piye ndase dindelepke ora? Heh? Ndase dindelepke ora? Apa men kon tingil-tingil ngene iki? Rugi lho iki nek ora dindelepke. Wae dan delepke sisa wae la jana. Loh, ngapa itu kok nang kene? Apa rumah sama aku rasa ambles bumi? Wedan. Kok kowe barang iso ambles bumi?
Cah gleleng kok. Oh, iki mesti dibantu karo Ndara Antarja kowe. Lah iso, awite napa kowe tok sing dibantu ora? Tak kira ketiban bluluk ya. Wah, gareng galo ngosek-ngosek ning Dirgantara. Wah, ngoyak Dursasana ya. Nutuke le prigel Dursasana diajar weh kok apik ngono kae metu kok neng dhuwur akene ra iso mabur langsung tiba nyakit tenan kok ora rumangsat. Kowe kulino pamer. Wong nek pamer ndara-ndara iki ra aseng karo wong pamer. Ya, Tru. Iso ora usah dipamer-pamerke. Kowe iso mabur. Lihat. Lho. Iki. Aku ora iso ya, Tru. Ambo. Kowe coba kowe. Nek jarine Ndara Antarja iki nek ambles bengi aja mlumah. Kuwi nandhake nek kaya wong dijempluke ning ruangan dadi wong mati, mengkurep. Oh, masa. Nggih. Iya. Nanti Truk ngegipke irung. Irunge coklek kok. Modal. Ah, ponokawan ora minggat. Tunda mae modal ayo le. Ayo, ayo. Apa mbok kira Begawan Durna tekan semene kekuatane ngendhelke para Sata Kurawa ora? Nanging pancen wis tak dadi niating Begawan Durna. Wis tak niati lahir batinku. Yen Semar ora gelem nduduhke menyang dununge Dumawahing kanugrahan. Oh, aku mesti mentolo karo Semar Badranaya. Ayo kowe semingkir. Yen ora kepengin dadi banten, ora kepengin tekani mati, kowe semingkir Antasena. Sik, Mbah. Aku percaya simbane wis ngasta Cundha Manik kuwi pancen wis ora ana tandinge, ora ana tunggale. Aku ngandel. Ning nuwun sewu. Sampeyan do nalika nampa Cundha Manik kuwi rak diweling karo dewa to. Cundha Manik kuwi iso tok tamakke karo sawijining wong sing sak timbang, sak bobot kekuatane karo Cundha Manik. Nek pusaka kuwi tibake karo wong sembarangan, tegese kekuatane ora sak timbang, sak bobot karo Cundha Manik. Cundha Manik kelangan kekuatan. Monggo Antasena wis dipasrahi karo kakekne Semar, kon jaga katentreman Karang Kadempel. Jiwa kasatriyanku tak junjung dhuwur. Aku yen muni iya ya iya, yen ora ya ora. Kuwi jiwaning satriya. Dadi nek aku saguh ndepani padukuhan Karang Kadempel, aja kok mati dadi bleduk tak lakoni, Mbak. Kula nek pancen Simbah Mentolo karo aku, Batenana, nyo. Aku ora apa-apa lahir batin. Ikhlas. Aku urip ora le tuku, ora le njaluk, ora le utang. Ming sak derma urip diparing karo sing gawe urip dene patiku lumantar Cundha Manik. Aku ora apa-apa, malah bungah dene patine Antasena
Dadi lantaranku mati ya kuwi simbahku sing tak tresnani Simbah Durna. Wis kek tamakno. Gage. Ning pomo dipomo eling dieling. Nek nganti aku mati mongko iku keh sing padha mrisani. Kawula sakarang kadempel do weruh kabeh. Ponokawan do ngerti kabeh. Aku mati ana sing mlayu ning Jodipati ladul karo bapak. Nek Antasena dipateni karo Simbah Durna, perkarane ora usah dadak ana perkara piye-piye nek bapak ki nek ngerti anake dipulosara karo wong mesti ora trima mergo salukaning para sepuh nek arep netangi kampurkaning wong lanang ki siji bedangen bojone, loro bebedanen anake. Kuwi wong lanang mesti muntap. Monggo aku tok bebeda, aku tok pateni, bapak mesti muntap. Bapak muntap nesu goleki sampeyan, wis ora percaya karo sampeyan. Wis ora percaya karo Begawan Durna. Kabeh ngelmune balekke kowe, Werkudara karo Durna mungsuh. Nyo, patenana. Aku patenana sisan. Wis wis. Salokaning para pinter nyebutake nek kepengin netangi kamurkane wong lanang siji bedangan bojone, loro bebedanan anake. Aku wis nglakoni kuwi. Aku SMS bojone Petruk konangan. Aku doyak nganggo linggis karo Petruk. Kaya ngono dadak diomongke nang kene. Jengkulmu ki ora. Wong kok senengane mbabar wirang karo aku. Oh, Mbah. Ning kosok baline aku mau ora crita, Bagong wis crita karo kowe bab perkara ampuh urane pusaka iku ora saka sing duwe, ning saka sing gawe urip. Pusaka ki tamake dadane Antasena, Antasena ora apa-apa, kosok baline ana wong tuwa tak ingel-ingel, ana wong tuwa tak gawe wirang ning Karang Kadempel. Panuwun nggih Den. Dene ndika Ndara sampun paring pepadhang tumraping Karang Kadempel. Jumbo karo kesaguhanku kek. Aku ora bakal wegah yen to kakekne Semar isih ana ingkang bebeda sarta sambika ing tumandha ning Karang Kadempel. Sadurunge wahyu ku isa tumiba marang sapa titah ingkang wis tinuding nampa kanugrahan. Aku tetep njaga katentreman Karang Kadempel. Matur nuwun, matur nuwun. Ning napa sing kula aturke sekawit tak sampean mboten supe to Ndara? Sing endi? Nika semanten kula entuk sasmita supaya wahyu enggal tumedhak menika sinuwun-sinuwun ingkang sampun kula aturaken kala wau kedah rawuh enten Karang Kadempel. Lah niki sing kula bingung. Kula ngrumangsani jejer kula menika ming wong cilik, kula menika ming batur, kula menika ming Panakawan. Nek nganti kula cumalena ngrawuhaken para priyagung mongko nika mesti kaning titah. Dosa napa sing badhe kula sandhang? Mula kula nyuwun iga pertikele ndara-ndara kula. Ngene wae. Kakene Semar ora sandadak tindak ning ndi lenggah prayoga ning Karang Kadempel. Terus aku tak sowan ana ing negara Ngamarta. Tak ngaturi rawuhing Siwa Darmakusuma. Lah nek ingkang waduka, ingkang bapak duka, pripun, Ndara? Aku tak matur apa anane ngembet karo kahanan iki. Terus ranane supaya sami kersa rawuh teng Karang Kadempel, kuwi nganggo caraku, ora usah kuwatir. Kula jaluk ampun dadi perkara lho, Den. Ora. Upama dadi perkara aku sing bakal nanggung. Nggih, kula manut. Yen pancen Dimas Antasena budal marang Guru Ngamarta, Siwa Semar aku tak budal marang Ndarawati. Ujupe tan prabeda kaya dene Dimas Antasena. Ning wangsul malih kula atur kula sekawit nek enten apa-napa kula ora ngojo-ojoki kula ora njaluk tulung. Ning niku igo sampeyan. Yo wis aja kuwatir aku sing nanggung. Nggih matur nuwun. Aku tak budal ning Mandura. Tak sowan Kanjeng Baladewa Siwanayantaka. Ndara Antarja nggih mboten kula ya ora njaluk lho, kula ora utusan, kula ora kongkonan, kula ora kepingin ngereh kalih ndara-ndara kula ning niki igo pertikel sampeyan. Yo nek ana apa ora tanggunge dhewe. Ora usah kuwatir Siwa Semar. Matur nuwun. Ning aku njaluk supaya ana kancane greneng-greneng ning dalan.
Gareng ben melu aku. Waduh. Nala Gareng melu nggih ngestaken dawuh. Petruk melu aku. Nggih, siap. Bagong melu aku. Waduh, liwat drone bumi iki, Truk. Wis genah ra ana bakul. Drone bumi kok kono ana bakul iki sar dodolan mayit apa piye ora mal. Ah, ngeleh iki. Ya wis ra apa-apa. Bejane dhewe-dhewe kok. Do melu ndaramu ning aja lali karo kewajiban ya, Tole. Mampira ngara romba. Padha nglakoni kewajibane mengko nek ispurna kewajibane terus nderekke ndaramu ngestake dawuh Bapak. Ya ora melu aku, ayo Petruk melu aku, ayo Bagong melu aku. Nggih, mengke nek kula pun rampung gara-gara kula susul to lho. Ya arep guru-guru sik. Nggih, ya wis nek ngono guru-guru, ning aja suwe-suwe engko ndak tak tinggal ado. Nggih, mboten anu kok genepi tata cara pepakem kemawon. Nggih. Heeh, mengke kula nusul Ndara Antarja. Kula liwat dhuwur mawon nggih, man tinggali 500. Agung ya iku tenan bocah iki. Mengke nek kula ngelih teng dhuwur sampean liwat bumi. Ya, aku tak liwat dhuwur mawon. Sampean liwat ngisor. Ya. Nggih 200 lah. Ya wis. Saya medun tetep pokae. Lah iya. 200. Wis yo aku tak mangkat, Jiwa Semar aku tak mangkat. Siwalaya aku tak budal. Mugi-mugi saged ngrawaken para ingkang kula kajengaken rawuh enten Karang Kadempel. Majakunggir bocah bagus Antasena padha kanthi harja sapraptanane negara Ngamarta nggir Atmajaku Antasena pangestune Siwa Punta slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Pakdi ya tak tampa wah caidan padha harja sapraptamu pangestune Bapak wilujeng Pak aku ngaturke bekti ya tak tampa anakku Antasena Padharjo pangestune mak cilik Madukara slamet tekaku aku ngaturke basa katur ya mak cilik ya Antasena ndak tampa Atmajaku ngrandu gumbala ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan semune gita-gita ana wong wigati mara matur marang awakmu Punta ing Ngamarta nggir sepisan ngaturake bektiku katur ngarsaning Pakde Bapa Kyai Njodipati lan mak cilik Janaka ndungkap angka loro sowanku iki ora saka karepku dhewe nanging sowanku iki mligi aku diutus karo kakekne Semar sira kula diutus dening kakekne Semar tegese Kakang Semar Badranaya bener wigatine apa kakekne Semar kuwi bingung kakekne Semar kuwi nalika semana bingung merga nampa dawuhing dewa yen to Karang Kadempel kuwi dina samengko ketaman Pegebluk Karang Kadempel ketaman Pegebluk ya apa sira Antasena wis nyatake dhewe aku wis tekan kono Pakdi akeh para kawula ingkang kekurangan sandang pangan wekasan padha urip ngrekoso satemah teka lelara ingkang tumpuk matumpa-tumpa akeh kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk tekaning pati monggo nalika semana kakekne Semar dawuh karo aku yen to kakek Semar nampa sasmitaning dewa Karang Kadempel iso waluya nirmal temah jati temah mulya yen to ketenggan ya kuwi kewinastan pustaka Jamus Lima Sada pusakane pepundhenku Pandhawa mula kang sangka kuwi sowanku ing negara Ngamarta iki diutus dening kakekne Semar supaya nyuwun ngampil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada malah ngendikane kakekne Semar pasrah bongkoan karo Antasena gandeng Antasena dianggep wong sing wani sarta sembada matur marang pepundhen Pandhawa welinge kakekne Semar nek nganti Pandhawa ora maringake pustaka Jamus Lima Sada aku dililani ngamuk ning negara Ngamarta merga kakekne Semar kuwatir yen ora iso gawe sirep pagebluk sing tumanduk ning Karang Kadempel ndak disengguh kakekne Semar kuwi dadi pengarep sing ora iso ngayomi mring sagung kawula sak Karang Kadempel Pakdi kati karunaning kasose
yen aneng marga malalat tumiring sang kandha wastrat maja long lalu mangulati kocap kacarita nalika semanten andadosaken dukaning risang Bratasena sigra majeng genya lenggah sang Werkudara anatap ingkang putra sang Antasena bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe kandrung sabaran katulo wukir moyak mayik saking ndias baliur wah caidan kenapa perkara kepengin njaluk pustaka Jamus Klimasada nyilih pusaka kok dadak tembung sajake wani ngiyas karo wong gerang Antasena kowe iki anake Werkudara teko kowe wani ngucap yen to barep kakangku ora maringake pusaka kowe bakal ngamuk ning negara Ngamarta. Wah, bayi ora ngerti tata krama. Sik, Pak. Aku matur ngersaning Pakde ora ana perkara karo bapak. Wah, mleko matamu. Pusaka Jamus Klimasada sing duweni ora mbarep ning Pandhawa sing gaduh, Pandhawa sing duwe. Wah, kowe omong yen ora rembugan karo bapakmu, kowe ngiyas karo wong gerang, kowe ngece karo wong tuwa. Kadanging pun Kakang Yayi Werkudara teka landhep dengkul paningaling Syadi. Antasena matur kaya mengkono mau mesti wae ana pawadan. Apa ta sababe dene Kakang Semar wani nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Janaka kula wonten maring adhawuh. Ndakna kamurkaning Kadang Munjadipati. Matura marang Werkudara yen to pun Kakang pribadi ingkang bakal ngasta pustaka tak aturake marang Kakang Semar Badranaya. Ngadepi karo bapakne. Bapak sing salah. Salah perkara apa? Nek ngerti anake kaya ngene iki dikandhani apik-apik nganggo swara ya aku manut. Kok dadak dugang? Apa anggepe sisa dugang ki meng kowe? Wah, setan kowe ya demit. Demit anak-anak setan. Wong edan. Wani karo aku sing tak wedeni apamu, Pak? Wah, deplok ndas, wah deplok sik kowe. Oh, ayo. Jandon pokoke. Wih, ora kowe klumake. Apa ngadang-adangi karo kakangmu? Kakang Mas, wonten dawuhipun Kaka Prabu Punta. Bilih Kaka Prabu piyambak ingkang badhe ngaturaken pustaka Jamus Klimasada dhateng Karang Kadempel. Kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sampun ngantos nuruti dhateng harganing kanepson ingkang mubal babal. Wekasan Kakang Mas Gendak Sikara dhateng Kang Putra. Napa mboten lingsem dipun pirsani para kawula sak negari Ngamarta. Piye kok
kok leren. Teruske ayo. Wah, setan. Apa dikira aku wedi karo kowe? Aku ya ora wedi karo bapak. Aku mbelani bapak kakekne Semar. Bapak sing marahi aku nembung apik-apik karo Siwa Punta kok bapak ndugang karo aku. Mergo cangkem elek. Ora perkara cangkem elek ning nek dikandani aku ki manut rasa dadak aku ditendangi. Ngandani anakku ora nganggo kasar. Wah, minggiro jan kok tak tendangane. Ayo ngejak pirang dina tak rampungi legane kantiku. Iso leren ora? Nek ora iso leren aja mungsuh bapakmu ayo, mungsuh aku, pamanmu. Iya iki kok mandek. Gayeng e. Syukur malah melu-melu senengane. Wah ngampleng pas mata e. Antasena dalem lek. Wakmu ing Ngamarta wis budal ngaturake pustaka Jamus Klima Sada marang Karang Kadempel. Tak suwun Pak karo Bapak aja keri. Tindak ning Karang Kadempel. Wah, Antasena sejatine ning apa? Mengko Bapak prisa dhewe ning Karang Kadempel. Dateng puno kawan Petruk kinarya saksi Tama. Badhe atur kula ingkang kula unjukaken kersanipun Kanjeng Wing Ndorowati. Bab sing kepiye? Karang Kadempel. Ketaman Melaing Jawata. Lho. Karang Kadempel Ketaman Melaing Jawata kasinggihan mekaten. Apa sing dumadi kathah sesakit. Kawula enjing sakit sonten tiwas. Sonten sakit enjing kapraloya. Wo. Dawuhipun Kyai Semar. Karang Kadempel kedah tinenggan senjata cakra kaliyan Sekar Cangkok Wijaya Mulya. Lho. Senjata cakra karo Sekar Cangkok Wijaya Mulya kasinggihan mekaten. Tatkala narpa Kresna tan tulasa hanyakara ring mring Sang Resi Jah menawi suta Garukaca wonten timbalan. Upama wakmu Ndorowati ora maringake piye? Sampun kawaringan Purbawasisa kaliyan Kyai Semar. Kula kedah meksa dhateng Paduka Prabu. Lho. Meksa piye? Kula kedah jiat dhateng Paduka Prabu. Kula suwun Kaniruda paripeksa. Lho, tegese kowe wani karo Wakming Ndorowani? Ora wani sebab apa? Malang kerik wis tak tekati yen ora entuk trima mati ning Ndorowati tinimbang bali ning Karang Kadempel didukani karo Siwana Yantaka. Ya, kae sing mburi kene tak buandhem watu sirahe muter. Aku iki romansaku arep ngopo-ngopo kok salah to. Apa melu ngadeg melu malang kerik kok kleru. Lho kleru wong derajatmu ki batur kok malang kerik. Setyaki, ngoten. Nggih. Ngono kok omong karo Setyaki lho. Wong kula niki mung batur kok musuhe Senopati ora. Ora entuk. Tetep kula suwun wani karo aku sing tawedene apamu. Weh lah dalah mati dening aku kena senjata cakra. Niku ursanipun pripun? Lah kowe butuhmu apa? Senjata cakra kaliyan Sekar. Ha ya wis kuwi gawanen. Diwas mempeng. Diwas ngombe obat. Minggat. Nggih. Oh, alah melu seneni ora melu. Gatotkaca wonten timbalan. Kakang Semar kuwi gedhe lalabane tumrap nata ing Ndorowati. Nggih. Aturna ngestaken dawuh. Ning lilanana Wakming Ndorowati uga bakal ngetutake lumaku ning pusakaku. Monggo kula dherekaken rawuh wonten Karang Kadempel Kanjeng Prabu. Kontorjoy kasinggihan mekaten, Bu. Lho Bagong iki. Nggih sinuwun. Eneng apa suwane Mandura? Wale-wale menapa, Bu? Nampi dawuh timbalipun Kyai Semar Badranaya kula kautus supados sowan wonten Garing Mandura. Lho. Ora diutus dening para Pandhawa malah diutus dening Kakang Semar Badranaya. Kasinggihan mekaten.
wigatine ingkang wigatos namung badhe munjuk atur bilih samangke Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Masa menengo wae. Wong ayem-ayem mawon kok. Kok tak sikut raimu lho kok. Menengo wae. Oh nggih, nggih. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk. Saged waluya nirmala Temajati Jati Lemah Mulya menawi tinenggan pusaka Mandura. Lho. Karang Kadempel ke Taman Pegebluk bisa waluya nirmala Temajati Jati Lemah Mulya yen to ketunggon pusaka Mandura kasinggan mekaten. Pusaka Mandura apa? Kiai Nenggala, Kiai Alugara badhe kula suwun kula boyong dhateng Karang Kadempel. Piye? Maning jajalan sukertane baune iblis lanat. Wah, dalah ing atase Semar Badrana ya derajate kan ceplek. Wong loro saudan telu saurupan wani nyuwun ngampil pustaka wujude Nenggala kalawan Kyai Alugara. Lah ing atase ming sadrajat padukuan bae ke Taman Pegebluk kok tumbale dadak nganggo pusaka Negara Mandura ki anggepe piye? Apa rumangsamu sampe namu dhewe kowe nyuwun ngampil Nenggala karo Alugara? Diem. Ora bengok-bengok to, Bol. Bol dasmu kowe. Panus maring jajalan ora. Ratu dipal-palke. Niki mung kari ento apa ora? Nek ora ento ndara antarja ajeng ngamuk teng Mandura. Wah, dalah areng ngamuk piye? Ngamuk punggung tegese piye? Tegesan. Bagong Mandura. Iku nak muni susro tenane kaya nggo sound system. Yey, piye? Kaget aku ngandian. Wong kok ora tau iso sabar. Ayo bali, mboten wo. Bali ora? Mboten. Wangsul menawi kula mbeto Nenggala karo Alugara. Ora gelem bali? Mboten. Kowe mangkal karo Baladéwa. Kowe bocah wani karo wong krak kowe. Boten wong ora pelek. Ayo, kandhane bapakmu ora wedi aku. Kowe iso dikandhani apa ora? Kowe aja nentang ngampurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku wong tuamu, kowe aja ngeyel karo aku. Kula sampun prasetya dhateng Kuwa Semar Badrana ya. Menawi kula mboten saged mboyong Nenggala lan Alugara, plalah kula tekaning pati wonten mriki kula entengaken wae. Wah, iblis lanat. Kowe malah netangi kamurkane Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe kepengin jajan nesune Nata Mandura. Koko Prabu kula aturi sabar. Apa iki? Marai ra gayeng. Mene wis gayeng wis omong Koko Prabu kula aturi sabar. Ngangkring. Oh ngedan. Wana kawan kok ya werna-wana Koko Prabu sabar. Kresna inggih. Lah kok dadi kowe ngendhak kalawan kamurkaning pun Kakang Mandura. Koko Prabu. Menapa ing dipun aturaken para putra menika saestu leres lho. Bener piye? Karang Kadempel mbetahaken bantuan saking paduka Kanjeng Koko Prabu. Lire piye? Sabab kula ugi sampun ngaturaken pusaka kalih. Lho, Ndarawati uga ngaturake pusaka loro. Inggih. Senjata Cakra kaliyan Sekar Cangkok Wijayamulya. Sing boyong sapa? Gatotkaca. Mila menawi Antarja dipun utus wonten negari Mandura supados nyuwun ngampil Nenggala lan Alugara menika sampun trep. Ning Nenggala Alugara kok ora bakal iso pisah pun Kakang. Inggih, panjenenganing Kang Asta sing wigati rawuh ning Karang Kadempel. Oh ngono. Inggih. Ya, manut aku.
Karang kadempel aturing para putra ke taman Pegebluk. Pripun lek kula lajeng matur? Sampeyan mesine prisa nek Karang kadempel niku ayom ayem tentrem. Lah rak tenan to. Wah pancen mung do diapus iki piye iki? Kok Prabu sabar rumiyin to, sabar rumiyin. Kakang Semar ngaten menika mesti kemawon wonten ing dipun kajengaken. Ya piye? Tak rungokke. Kula pancen pasrah rawuhipun para pepundhen kula. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa. Supados rawuh teng Karang Kadempel amargi kula niki entuk kewajiban. Lho, kewajibane apa? Kewajiban kula matedhakaken kinarya lantaran tumedhaking kanugrahan ingkang badhe dipun tampi ndara-ndara kula sedayanipun ingkang sami rawuh wonten ing Karang Kadempel. Utamanipun Ndara Puntadewa, Ndara Kresna, Ndara Baladewa, Ndara Werku, Ndara Janaka. Mergi tentreming jagat menika sampun dipun sampiraken dhateng pundhakipun ingkang sami rawuh wonten ing mriki. Ndara Puntadewa nika pambayuning Pandhawa benjang kedah mangrurah satru murka ingkang pengawak sata Kurawa wonten ing perang Bratayuda. Menawi Kurawa sirna jagat menika badhe ambabar donya anyar ing kebak katentreman. Sinuwun Kresna menika pujangganipun para Pandhawa anggenipun badhe nuntun lampahing perang Bratayuda. Tanpa nata Ndarawati katentreman boten badhe kababar wonten ing donya langkung-langkung sampeyan iku titising Sang Hyang Bathara Wisnu dewa sing tukang andum kabagyan ya katentreman. Kosek lah banjur gandeng ceneng kalian Koko Prabu Mandura. Kula mboten wani narbuka ndhisiki karo kodrate sing kuwasa. Ning nuwun sewu ajeng kula buka sithik mawon. Arepa dikaya ngapa sinuwun Mandura benjang kinarya dados cucuking ngajurit saksampunipun perang ageng Bratayuda. Anggenipun tansah ngayomi jagat menika sesarengan kaliyan putra wayahipun para Pandhawa. Lho. Kresna iki karepe piye Koko Prabu? Sampun. Mangke Koko Prabu badhe pirsa piyambak lelampanipun. Ning ngendikanipun Kyai Semar menika dipun ugemi. Mongko sing duwe Pandhawa sinuwun Puntadewa sing dadi cucuking pusaka jemparing utawi landheping Bedama Ndara Werkudara lan Janaka. Tanpa Ndara Werkudara lan Janaka sing duwe niat ngisah sangkara murka tentrem menika mboten ajeng isa digayuh dumugi jaman menapa kemawon niku estu. Lah terus piye Kakang? Ngentosi sedhela mawon Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone pukulun sangasih prana Semar. Ulun mung bakal ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan jumbuh kelawan sasmita ulun ingkang wis ulun dawake kelawan jeneng kita. Kita wis bisa nglakoni nglumpukake para-para ingkang bakal ambabar katentreman jroning jagat. Ya kuwi kita Puntadewa, Kresna, Baladewa, Werkudara padene Janaka, pangareping para luhur ingkang bakal mbabar katentreman ning jagat raya. Mula seksenana dina iki bakal ulun patedhakake ya kuwi ingkang winastan wahyu katentreman bisa kinarya kekuatan lahir batining para-para ingkang wis kajibah mbabar tentreming jagat sawiku iki Semar. Ngaturaken panuwun ulun. Iya.
tiba sepadha-padha. Pukulun ngaturaken panuwun, pukulun ngaturaken panuwun, pukulun ngaturaken panuwun. Wah, penang kakekku aku ngaturke panuwun. Pukulun kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Padha manunggala. Nadyan durung ditunggalake kelawan lelakon utamane si Baladewa nanging besok bakal ditunggalake lumantar lelakon manunggal kelawan para Pandhawa. Ngesaken dawuh paduka Hyang Adi Bungul. Mati aku Petro, aja Petro, mati aku ngapa Petro, Ayo bali. Kurawane aja bali. Iya Petro, iya Petro, aku njaluk ngapura Petro. Bali kono, ora ngasto, kae lagi do rapat kok arep dikaco. Oh iya Petro. Ayo, sengune arep apa kuwi? Iya Petro. Kurawa anggere do rapat ditelokno. Mbangane diajar Ndara Werkudara lu wong tak ajar. Oh iya. Ayo bali wis. Ayo dite. Ora ndedet. Ayo mulai kono, mulai. Karto marmar ngopo? Iya Petro. Ayo bali kabeh, bali kura bali ora bali awase. Kok geger blek-blek ditutuki apa Petro? Durna kok ajeng munggah teng pendopo Pedukuhan Karangkadempel ajeng gawe kisruh njaluk wahyu. Ajar ning dalem. Kurawa, undurke. Lah ya syukur. Werkudara. Iye. Wis ora nyambut gawe kowe. Yo. Petruk ngaturake panuwun. Ora mbok sifat mbaran. Kula tepasi kok menan. Kuntal kabeh penyakit-penyakit do kuntal kabeh. Pun saniki pun tentrem samudayanipun, pun pikantuk payu katentreman muga-muga. Ayo Pak, ngendi kok Pak? Sak pengker kula pamulangan ageng luhur mriki mugi tansah pikantuk katentreman lan tansah hanjayeng bawana sinuwun.